Anu Budina ngapunten nggih. Kalih Mbak Afirian nggih. ngono kuwi lho. Jane iki mang anake sapa to? Ya. No, anakmu no. Lho no, munggah panggung arep nyawer artis. Budina ngapunten Budina. Niki kalih Mbak Afirian nggih Taman Juruke nggih. Nggih, kula nak ganti rok nggih. Sekedap mawon nggih. Lah niki lho. Lah. Bocah kok